Bunda kawan Labo, ini adalah zaman emas, zaman di mana negara harus ditata dan jatuh di tangan pemimpin yang sejati. Memilih pemimpin itu tidak seperti memilih kucing di dalam karung. Ponco Kusumo atau Pari Kesit. Kita tanya saja kepada Puno Kawan. Selamat menyaksikan. Yan mung wong cilik ning gedhe lelabuhane wiwit saka alam kadewatan aku sak anak-anakku wis urip mecaki dalan kanthi urupe. Iki jaman Ramayana. Saiki apa kok ngono Pak Bob? Merasa melusul.
Ramayana kuwi jaman nalika katresnan lan kasetyan kudu imbang. Kethek-kethek sing dadi wujud setyaning kawula marang Bendoro. Ngancik jaman Mahabharata lumerek nganti dumadine perang Bratayuda. Para manungsa padha mburu swarganing raga mulyaning keluarga. Nganti tegel paten pinaten ambek siya nganiaya. Neng ing pungkasaning Bratayuda Pakartyala becik bener luput ngunduh woing karma. Awake dhewe kuwi wis gedhe
gede lelabane marang negara lan bangsa iki. Ya. Bener Pak Di. Sekelingan ora. Apa? Jaman lelakonku. Lakon gareng gadrati. Kelingan to? Ya. Kowe maling anu to klambine ratu ngendi wae. Ya. Kuwi nek ora eneng aku. Doro-woro Sembadra kuwi sudah hilang di telan garangan. Masak garangan to. Sembadra tuntal garangan iki apa? Senadyan. Doro Janaka kuwi the king of garangan. Ngamun. Ini ya bener Pak bojone kan lho Pak. Iya. Nek ramong kowe tok lho Kang. Aku ya iya. Kepang lakon Petruk dadi ratu. Iya. Kaya ora ana aku. Jimat jamus kali masodo ilang. Oh iya bener. Mesti ilang, bener ilang. Iya Pak. Mulane ning senajan kowe mung jane mung ngoyak kepengin ngrasake dadi ratu to. Iya to. Iya, apa nggo kabecikan ya. Nah, aku ya ngono Pak. Apa? Bagong ini di tukang reparasi. Reparasi jam gitu. Pijet mui. Tapi iya. Tukang donden. Oh, nyemen. Tak bunuh lho. Lah apa tegese piye kan? Kelingan ra. Ora. Lah ya iki dileke. Wong kok tenane. Tuh. Gerdewe. Pas lakone Bagong bangun jiwa. Oh iya, ngerti aku. Kowe ning rumah sakit jiwa kae ta? Makasih. Ndak. Pas Bagong bangun jiwa kae. Oh iya. Sing dandani jiwane para Ndara-ndara Pandhawa sapa nek ora ingsun. Kuwi wektu semono Ndara-ndara Pandhawa kuwi meh kebinger liwat soko bebener mbok elingke. Nadian rupamu kaya cidok dawet wani wetok bakak nang cidok dawet ning kowe aja sok sumungah sesongaran ya ora mung kowe-kowe tok lha terus lho bapak iki yo duwe apa duwe lelakon apa lho bapak iki meneng-meneng dia yo kontraktor. Pemborong piye? Apa tukang kontrak rono, kontrak rene? Kontraktor. Dudu. Kuwi jaman lakon Semar bangun kayangan. Wis mbok gawe apa, Pak? Hotel. Tak bayar hotel. Tak tingkat 15. 15. Heeh. Iki bangunane apa? Kuwi isine kamar mandi kabeh. Jenenge ras istilah bangun kayangan. Oh iya. Siji meneh bapak ya dadi tukang metu semono le. Tukang apa? Wo, lakon Semar Tambal Ban. Semar Tambal Ban opo? Ora nggo ban. Ora nggo ban. Semar Tambal. Iya bapak. Ya. Oh, tutuke mbok tambal. Set. Iya. Kuamplung ijo aja nganggo arit. Tambal. Saya ditambal apa toh Pak? Tambal apa toh? Nganggo tepung. Kok ambli rada tengik kae. Heh, ngampun. Ki enak lelakone. Lelakone sing ngampun. Ya Pak, mulo awake dhewe kuwi ya kuwi mau sing tak kandhake wis gedhe lan wis akeh lelabuhane marang negara. Nah, saiki ngene Pak. Kuwi jaman biyen. Jaman awak dhewe duweni lakon-lakon sing kaya nah, jaman saiki Pak. Jaman 2040 ngene iki. Heeh. Awake dhewe ngene iki kudu tumindak apa to Pak? Nah.
kon lagunding lekas luki tolinu tinggi tung Yen to badhe nemtokaken
babakan ingkang migatos ngaten menika kudu dipilah lan dipilih kudu milang milih aja sakarepe dhewe aja nggugu karepe dhewe milih panguwasa niku dhek boten kaya milih kucing nang jero karung. Thank you.